Awak dhewe kudu melu mangayu bagya. Ndara jabang tetuka. Ari-arine wis pedhot. Wis po. Wis. Ya udah sowan ya iki mesti lagi mimik ibune. Asowan kok njur ngepas kiling ibune. Wah, ya kepiye to kaya ya. Dinggo pemandangan. Sis, ampleng kowe konangan gara-gara kudara iso didak ndasmu modal kowe ra. Ora cemongan. Ya Gusti Patih Sekipu kula sumanggaaken Dogok bilung. Sapa sing maju? kula sumanggaaken menika wadyabala jagoning para dewa. Minggira trajange dhewe kok. Sapa? Raden Setyaki wis sapa? Lakonane aku Patih Sekipu Manta. Kowe dadi jagoning para dewa serep nyawamu. Rasa dadakaken gunung tanpa guna. Kaya apa aku sing tekaning pacak gagrak limpamu waras. Waduh mati aku. Waduh urip aku. Mati aku. Waduh. Oh, ada. Wah! Jagat Dewa Bathara. Jabang bayi. Kok Nun. kowe jane karaku iki baturku apa mungsuhku? Lah pripun? Kowe tiba kok nibani aku. Kowe tiba kok ora golek nggon sing jembar. Nun sewu tembung tiba niku kalih niba beda. Nek tiba niku mboten disengaja, nek niba niku disengaja. Kula niki wau tiba. Tiba kok bener. Tiba kok mapan. Kowe dem-deman karo aku, mula pendak-pendak tak jak jagongan. Kowe ngalembono karo mungsuh, kowe ngendak kanca, ngendak ruwang. Ketoke batur ning jane kowe ndongake karo aku ndang mudhara. Ngono kok piye? Nuwun sewu mboten jarak. Ora sengaja kok bener. Kula niku mboten jarak. Ngomong kula jelaske. Sampeyan tiba bruk, kula nedeng linting udut. Sencaki teko sampeyan diantem dil. Kula niku lagi linting udut ora ngerti nek wonten sencaki candak sirah kula diantem dem. Terus sampeyan tiba bruk kula nibani sampeyan apa niku kula jarak. Ning nyatane bener. Kowe ketoke saiki wis ketok lorekmu, ketok gedhoamu. Kowe arep mateni karo aku. Kowe ora seneng karo aku, mula pendak-pendak kowe mbonggo musuh kowe lho. Niki ampun nganti kula nesu lho. Nek nganti kula nesu niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Ayo, nek arep nesu-nesu wong wak mujisan rumangsane. Lah kok malah mere kaya ngono. Ora sengaja, napa niku mboten sengaja tenan. Gayeng e. Gwayong piye? Gwayong dengkul ngamoh kowe ora. Kowe tak omongi ngayal kok, ora nang kono ga, kowe engko kesonjo mbaya. Malah nglinting udut. Mbako turane pamer. Nang tengah dalan antem Ratu Gustimu tiba bruk, antem sencaki bres. Kowe lagi nglinting udut, candak siramu antem sencaki dil. Ora kowe mau ora ning mburiku to? Ha. Ora dantem sencaki. Lho, kanca bal-balane. Lho. Sopo? Sencaki karo aku, ketemu aku dek bilung ta iki. Nggih. Rasah melu-melu ndak lara awake. Siap. Sencaki balik terus balik meneh. Kula wis tratap. Nggo rokok ora? Mboten. Nyonggon aku isih separo. Oke. Wong ki nek srawunge jembar, nek ndi-ndi entuk kanca, entuk sedulur, beda karo kowe. Sing wonge cilik Setyaki kok. Nggih nika. Kowe malah ora lara to? Ora, asal kowe ngeyel kok rasa melu-melu kok nyedak-nyedak Ratu Gustine. Pripun, Bos? Loro awakku diajar Setyaki. Ya genah, arep sampean gedhe Setyaki cilik ning
Burung karuan sing cilik kalah karo sing gedhe. Mingkon bali kok wangkal. Anggepmu dumeh kowe buta aku wedi karo kowe. Sencaki ora wedi karo sapa-sapa. Ayo muni yo. Mediar kowe. Iki sapa iki? Niku Pak Dene. Pak Dene sapa? Pak Dene buta nika. Sing aja-aja munggah kayangan nggih niku cangkeme ambone ra jamak-jamak niku. Ora lho. Ora apa ora tonyo mawon modar. Masa melu-melu. Mboten. Rokok isi ora? Tesih. Kene tapeke. Loh. Gimana ini? Piye kok pucet-pucet doan? Sencaki niku nek pun nesu ngonten niku, ora sembrono mengke mboten ming niki teka meleh. Kapokmu kapan? Patih Hadi manggala. Ora tau omongan ning terus nuthuk. Ngandel ora. Sik ngisor ya heeh. Modar. Balik terus gleleng. Dah pucet-pucet. Ora dikapak-kapake to lho. Kandhane wong Srawung ki kancane akeh kok. Aku ora tau metu kok, Gok. Modar Praguta iki syukur. Patih Mandura iki. Buta ngene kok ngedapi-dapi kekuatane. Anggepe kaya menang-menang dhewe kowe. Wah iki boyo kok nang kene. Wah, nek nyokot sapa-sapa? Kareti mawon cangkeme. Wah, kancane iki. Halo, halo. Piye? Kada pucet-pucet ki. Odiar. Kowe. Kapok ora kowe. Iki sak tonyonan iso pecah sirahe iki. Oh. Wong bobo iki. Wong niku. Wong. Nggih. Iki ya wong. Wong. Wah, iki wong tuwa apa cah cilik? Cah cilik. Cah cilik. Heeh. Klomat klamet ngelak apa? Elak. Ngombe banyu putih. Mau lagi. Apa? Ora legi. Ngombe teh. Mah. Ndak injel. Apa? Ndak injel. Ginjel. Heeh. Ngombe apa? Susu. Kaya neng kirek nyusoni. Gelem molong. Cerewet kok. Mah. Rasa melu-melu cah cilik. Turu sesuk sekolah. Nggih. Piye? Piye? Rekudara kowe karo kowe apal kok. Apal apa wong kowe darani cah cilik kok apal? Ora ya paling pangling karo aku. Modar. Kajiger kok berarti wae. Aku malah ditanya ya, Kak. Ayo anggepe kok kon slamet terus. Prabu Baladewa iki kejeme ra jamak-jamak. Ora bakal slamet. Oh, ora dalah. Yo, wong-wong sing dadi senopatining Baladewa ora ngerti kekuwataning Patih Sekipu. Kena daya kemandenku mbuh dadimu. Sawetara saperangan wadyabala wis kendhang kaprajundhang. Yo, Raden Werkudara. Kowe ora ngerti kadidaning Patih Sekipu. Kena daya kemandenku. Ora lumpuh, ora duwe daya aja dundang Patih Sekipu parat. Panusmaning jajalan. Mundur kabeh para wadyabala saka negara Indrawati Mandura lan Amarta. Permadi,
kowe durung jajal kasektening Patih Sekipu mbok menawa mungsuh kowe iso mundur ning negara ngene kaya Permati. Aja enak-enak kabeh enak Permati. Katon saka kadohan Raden Permati. Mlumaku mancing ana ing peperangan. Oh, la dalah eman-eman bagusmu Raden. Kowe ngadepi karo Patih Sekipu mantra. Tak sebelah angin Garuda mbuh tiba mojo nganti kowe ketemu karo aku. Mundak babak kulitmu tugel balungmu eman-eman bagusmu Raden. Kakang Narada, punapi di? Kados pundi Kakang? Kawontenanipun kayuwangan menapa sampun katingal tentrem? Nuwun pangapunten. Sedaya ingkang sampun paduka dawuhaken samangke sampun kula tindakaken. Mboyong dhateng pun Permati malah Permati beto sak kadang kadehan kados ta Werkudara Baladewa sanes-sanesipun. Ewadene mungsuh Patih Sekipu mantra kendhang kapracondhang. Mboten wonten ing sami monggo mulya kula semanggaken dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Anggenipun badhe paring dawuh sejatosipun sinten ta ingkang cocok menangka dados mangsaipun Patih Kasipu lan Prabu Naga Pracana. Kresna, iki kula wonten paring dawuh pukulun. Kepasang yugya katujuh ing dene kita melu nderek sowan ning Bali Martya Kunda manik. Mara gage dina samengko kita bakal nampa dawuh sabda ulun. Inggih pukulun. Mboten badhe selak. Menapa ing badhe paduka dawuhaken tentu kula ngestu padha dawuh paduka Hyang Adi pukulun Narayana wonten timbalan. Kita baliya marang jagat njujuka ana ing kasatriyan Jodipati sabab miturut saka paningalulun ingkang bisa kang sarta kewagang mangrurah satru murka ya kuwi Patih Sekipu mantra lan Prabu Naga Pracana tanana liya kejaba amung yaiku atmajaning Si Werkudara ingkang lagi wae pupagas pusere kang aran Jabang Tetuka Kresna namit pasang kaliman tabit pul sewu-sewu kerapatanipun ingkang wayah Tadawadana. Sareng kula midhangetaken sabda pangandika paduka kejut raos sing manahipun ingkang wayah pun Kresna. Lirik kepiye dene kita kaget. Apa kita mboya percaya kelawan sabda ulun? Mboten perkawis menika nuwun sewu lho pukulun. Mboten napa kula menika badhe ngemutaken paduka Hyang Adi pukulun namung semantena atmajanipun Werkudara menika tasih jabang bayi. Menapa inggih sampun pantes nantrem menawi dipun ajengaken wonten ing pabaratan. Ngibaratipun ngadidene timun mungsuh duren tan wurunga badhe memet jabang bayi atmajanipun Dimas Werkudara. Menawi ngantos kateman mekaten lajeng kados pundi mangke menawi wonten murinanipun kadang kula ing Jodipati nggih menika pun Yayi Bratasena. Kresna, iki kula wonten dawuh. Adi Pramesti Bathara Guru paring dawuh kuwi wis kanthi panglimbang sarta panaliti ingkang ora bakal tuna tembe mburine. Kita percaya lamun apa dadi dawuh Hyang Jatimurti mau sayekti dadi srana kanugrahaning titah ingkang aran Jabang Tetuka. Kresna, kula wonten maring dawuh. Kita ora usah kuwatir kelawan apa ingkang dadi dawuh ulun. Sayekti lamun samengkut Jabang Tetuka nganti babak kulite gedhe-gedhene tekaning pati. Ulun ingkang bakal tanggung jawab perkara iki. Mekaten Bu Ulun? Iya. Mula kang sangka kuwi kita ora usah ndadakake anatur kelawan panjenengan ulun kebat kita mangkat ana ing jagat jumujuga ning Jodipati. Kakang Rada, punapi? Kresna anggenipun mandhap wonten ing jagat paduka Kakang Rada kedah nderek dhateng lampahipun Kresna kinarya saksi tama dawuh ulun. Dalah inggih ngestaken dawuh. Lajeng marang-marang martipun ing abdi utawi ing ngraka isi den pangdalu utawi benjang menapa? Mboten ketang sambung obor cara lintang kebat mangkat dinten menika. Inggih ngestaken Kresna. Ayo mangkat kula panjenengan ulun. Monggo kula dheraken pukulun kula nyuwun pangestu. Mugi-mugi Yayi Rimbing lilakaken atmajanipun kiraya jago wonten ing kayewangan. Ya, Narayana ulun prengestoni. Muga-muga lebet ing karya. Areng rada gleleng rambuté dikucil bareng. Ayo model saiki ya Tru. Slamet oleh pangestumu apik. Ya syukur. Bojo sehat. Alhamdulillah. Bojone nyambut kene ndi? Petrokimia. Wow. Ora ngerti esuk mau mlayu-mlayu mubeng stadion. Oh iya. Piyai kene karyawan kene iki nek do pendak jemuah mesti mlayu-mlayu padha olahraga bebarengan. Bojomu ya mlayu-mlayu. Lho piye to? Awas sehat, jiwa kuat. Iya.
Anakmu piro Reng? Sehat kabeh, ponakan-ponakanku. Pangestumu apik kabeh, syukur kabeh do. Lulus wis sekolah tahun iki goleke sekolahan. Syukur. Wah, seneng aku nek jeneng bapakne goblok ora apa-apa ning sing penting anake goblok. Lho. Pinter. Manisa duwe titel. Heeh, saora-orane ya sarjana. Ya. Tare wangi adol Tegal, tare ngadol sawah ki tak nggo ngopeni karo anakku. Tegal sawahku sentek ning garis dela utawa garis sithik ning ora masalah. Anak-anakku ben tetep belajar nganti tekan sak tutuk-tutuke. Heeh, ya ngono kuwi sembuyane wong tuwa sing apik ngono kuwi. Pancen kudu. Ya. Wis ben. Sonek sawah Tegal entek. Terus anakmu isih pengen sekolah. Bojoku tidal. Ngawur jenenge ora. Ya ben sing penting anake tetep sekolah. Iya, ning kowe ra ndek bojo. Aku lek eneh. Oh. Aku njur nekat ora. Gong dalem. Ora kaya bengi iki kowe sopan banget mekaten. Heeh. Kabarmu piye, Gong? Pangestunipun sehat, Mas Petro? Wih, lah basa. Weh, basa saiki. Kepiye to? Wong Jawa iki tata krama, Reng. Heeh, pancen bener. Sehat awake. Pangestunipun tansah pinaringan waras bagas. Omah telas. Omah telas piye? Sampun mboten wonten menapa-menapa Mas Petro. Lho, lah omah tinggalane bapak kae anak telu karo bapak rak didomi omah dhewe-dhewe gareng diparingi aku diparingi kowe diparingi. Kagem ragat sekolah lare-lare kula. Oh. Kula dol. Lah kowe manggone nak iki. Woh, kamper Mas Petro. Weh. Sampeyan aja sok ngembe karo wong giri lusi jalma tan kena kinira. Weh. Griya kula dol, kula lajeng yasa. Alhamdulillah. Iso yasa omah. Lah alamate ngendi kok aku ora tau weruh. Marep sampeyan iki kok dalan ngetan. Heeh. Enten prapatan to? Ngidul sithik. Oh, teng riku niku. Ora men padha ngene gareng mboten padha kali ngene sampeyan. Konstruksi baja. Wis syukur. Atap aspal. Kuse-kuse. Konstruksi baja kok atap kok aspal. Ngisor jembatan Mas Petro. Oh, alang gelandang to. Pangestunipun. Pangestunipun karo cengengesan ora. Angge wong mampu. Lho wong mampu kok nang ngisor jembatan ora. Dinggo anu napa jenenge? Apa nyekolahke putra-putra lari-lari kula. Ya syukur. Ning ora apa-apa sing penting bapakne ngrekoso, anake esuk dadi raja. Pangestunipun mekaten. Kamper. Ya. Menika saderenge jembatan wonten apa tanggul. Mriku wonten undang-undanganipun. Rumah kula tingkat kok. Lah iya. Nginggil mergi. Oh iya. Mandhap mangke lajeng tinampi ruang tamu. Waduh. Wedan tenan nggih. Ruang tamu campur kali pawon, campur kali tempat ngumbai. Soalipun pinggir lepen. Wong gagas omongane Bagong ora niya sehat kabeh to, Gong. Pangestune sehat to. Alhamdulillah. Anakmu sing bareng kok nglelengi ora jamak-jamak. Sing lanang kae, ayo kepengin mlebu polisi. Oh, dadi polisi. Ya syukur wingi njaluk potong. Pak aku dipotong cara Polres. Lho. Kok sik dipotong cara Polres iki Mas Dewi? Potong polisi lho. Potong model polisi ora cara Polres ora. Gobloke ora. Heeh, kene ditipis. Kene di rambutnya direngke wangun ae. Aku melu-melu malah elek. Aku wis tuwa kok kene tak irengke kene tak ajungati ana dhuwur bucak. Rontok wisan to. Iya, rambutnya ya wis rontok ya wis ora apa-apa wis tuwa rasa dadak werna-werna. Sing wedok nomor 2, pengestune kuwi sing iso ngangkat derajate wong tuwa. Alhamdulillah. Seneng aku nek wong wedok iso ngangkat derajate wong tuwa. Kae kelas piro to, Gong? 3 SMA. Wih lah, arep lulus. Pengestune ketoke ora iki. Kok ora lulus ketoke ora lulus? Ah, meteng e. Oh. Kowe ora gleleng iso ngangkat derajate wong tuwa. Sik. Oh meteng kok ngangkat derajate wong tuwa. Wong wedok iki arep ndi parane? Wong wedok iki arep ngopo parane nek ora dipek wong lanang? Mongko kae urung wancine dipek wong lanang kok wis iso meteng lho. Nek ora gleleng ora ana to.
Gusti Allah paringana ngapura. Kuwi jenenge anakmu le bergaul iki kebangetan kok nganti metno. Lah sik lanang piye? Apa ngestune minggat? Awang sik lanang minggat kok kowe senenge ra jamak-jamak. Terus sing tanggung jawab sapa? Mbah iki. Mbah piye, Gong? Mumet aku lasine mumet ning tanggo bahagia. Mergo Bagong ki aja nganti sedih. Iya, ya bener ya pokoke ora apa-apa ditampa wae, Gong. Mane karo anakku arep dipak tak tokke mrupute ya, Pak. Weh, tak tono ndasmu aku. Arep tok apa bayi kuwi? Wis, bayi ora ndek dosa. Heeh. Monggo saiki ki wong pergaulan bebas ki nyemelangi tenan. Kok iso ngono? Anakku kos. Oh. Le sekolah ning ndi? Aduh saka omah, perjalanan 7 jam. 7 jam kos. Kos kok tak kirimi wesel bola-bali. Wah, saiki ora usum wesel, Gong. Saiki liwat transfer. Transfer iki transfer nganggo ATM. ATM sing pira to? Lho. Mikir rek, mundur rek. Iki jelaske. Kaya ana ruangan ning pinggir dalan tulisane ATM ngono kae. Heeh. Ha kuwi kertu kuwi dilebokke blung ngono kuwi. Terus engko metu angkane pira dipejet nit 500.000 kari mejet tok kirim nang ngene anakmu kari nampa nganggo kertu kuwi. Engko dadak ulung-ulungan kertu. Ora. Kuwi ngomong sing tenanan lho, Tru. Kertu dilebokke. Heeh. Terus nulis angka. Terus kok anakku njupuk nganggo kertu kuwi mau. Heeh. Aku dadak ndono. Ambek dulungke langsung ae. Ngene lho, anakmu ya yasa kertu kuwi. Wah. Loro berarti? Heeh. Oh, iya iya. Jenenge apa? KTP. ATM. Goblok ora. ATM iku transfer ora. Saiki model kowe iso to saiki telepon nganggo telepon sing iso omong-omongan weruh rupane. Aku duwe pisan. Oh, aku nek karo bojoku anggere aku lunga adoh ngono tak fikol. Waduh. Anggere mulai tak fikol diem ngono aku terus tak pateni meneh. Lah ngopo? Rupane bojoku ora malik-malik. Maksude piye? Nek mlebu HP iki karepku sing ayu ngono lho. Ora kok jeblek terus. Anggere tak fikol walah wis bar tangi turu kae rewok-rewok kae jijik aku terus. Wong karo bojone kok jijik ora. Sirku ki mlebu HP ki mbok menawa luwih dadi apik. Iya. Nek tak buang HP ku. Lho. Kok dibuang apa? Padu karo bakule konter aku. Lah ngopo? Tuku pulsa ki ora didol-doli. Nganti aku mbegokok ning ngarepan. Loh, Bapak kok mboten pulang? Loh, saya itu beli pulsa ya. Lah udah kok, udah mana? Belum dikasih kok. Iki ya cah goblok meneh iki. Pulsane iki mlebu ning HP-mu. Ngono, pulsa iki ora wujud, ora diwadahi tas resek, ora kaya ning swalayan. Lah ana ngelek 100 e. Ah iya ning kuwi mlebu ning HP-mu. Mangkel aku. Ora didol-doli padu nyok. Pan HP-ku aku ya. Sedari saiki wis ora nganggo sing nganggo kok ngono, nganggo sing cilik aku saiki. Oh, sing anggere ditelepon suarane nden. Kuwi jenenge HP cara mbiyen ra musim digital kaya ngene kok HP-ne cara mbiyen. Malah ayem itu. Ah iya, ya syukur nek ayem ora apa-apa. Ora tau difikol. Tau tak njajal nganggo fikol tak iling-ilingi ra ono rupane bojoku sing metu ming ndasku terus. Ayo kuwi padha karo ketok saka nggon kaca ae lho. Heeh. Ya. Anake ya sehat kabeh kok. Pengestune apik sehat sing cilik dhewe ya sehat. Alhamdulillah. Anake gareng iki lho. Cah semono kok. Anakmu pira? 12. Kuwi bayangno kuwi. Mula ya cengeling nganti ndingkluk kaya ngono. Anake cah cilik kok 12. Ya wis ben karang ya rezekine dhewe-dhewe kok ya banyak anak banyak rezeki jane salah. Perkara salah piye? Banyak anak banyak rezeki iki salah. Kok iso salah? Nek kowe iso mampu ngragati anakmu nganti tekan rampung le sekolah kuwi banyak rezeki. Nek kowe wong sekeng wong ora duwe nuwun sewu kekuatane belanjamu ming sithik, anakmu pirang-pirang banyak anak banyak masalah. Iya ya, Tru. Nyatane sawah Tegalku yo entek, pit montor yo entek. Ha iya. Nek wis ora apa-apa kepiye meneh wis lahir kok kon materi mboko siji rak ya ora. Ya ora mungkin anakku kon materi mboko siji. Heeh. Ora kaya aku. 3. Wow. 3 wis stop. Nek kudune ya 2. Orang ketrucut siji. Ketrucut piye? Ayo nek anak iki mengenteni bal-balan.
Bojoku tak ajak ngenteni bal-balan. Ya Bu ya golek kegiatan apa ta apa. Malah meteng. Oh. Caedan ora. Ora lambe kaya ngene kok gugu. Iya. Tru. Wancine ngoyak lho, Tru. Iya. Ayo kae awak dhewe kudu melu mangayu bagya. Ndara Jabang tetuka. Ari-arine wis pedhot. Wis po. Wis. Ya udah sowan ya iki mesti lagi mimik ibune. Asowan kok njur ngepas kilim ibune. Wah, ya kepiye to kaya ya. Dinggo pemandangan. Sis, ampleng kowe konangan Balawerku Dara iso didak ndasmu modal kowe ora. Ora cemongan. Ya Semar wis ngerono engko. Semar kok ndak selak nutupi awake dhewe. Nutupi awake dhewe yo sowan yo. Ayo neng Jodipati to, Ling. Heeh. Yo Kang yo. Yo tak jareke ya, Tru. Ya. Kula nderek remen. Ndara dene Kang Putra sampun luar saking pepeteng. Bojotipun ari-ari sampun pagas. Kula nderek mangayu bagya nggih Ndara Ayu. Iya Kakang Semar. Aku ngaturake panuwun Kakang. Nggih. Mboten kendhat anggen kula nyuwun ngersaning Gusti supados lampanipun Ndara Jabang tetuka menika enggal padhang. Lah kok dilalah diudaneni. Srananipun Ndara kula Permati anggenipun beto kayu kastuba mulya. Iya Kyai Semar. Kula nderek mangayu bagya nggih Ndara Putri. Iya Petro. Kula nderek mangayu bagya nggih Ndara Putri. Iya Nala Gareng. Aku ngaturke panuwun nggih. Kula nggih nderek mangayu bagya nggih Ndara Putri. Iya Bagong, aku ngaturke panuwun. Tru. Kae mimik ora? Ora. Arep merono aku. Ngomong-ngomong arep apa to kok totok mudar ora. Wah konangan Ndara Puntadewa disotke dadi cacing cilaka kowe. Ora apa-apa anggere konangan wong mancing ora masalah. Anggere konangan wong mancing ora. Kiai Semar, kula Den. Aku uga ngaturake panuwun Kiai Semar ingkang tansah tut wuntat marang lakune adhiku Permadi. Nggone ngupaya wujuding kayu kastuba mulya. Sampun niku pancen dadi kewajiban kula. Nggih mugi-mugi tansah winantu ing kawilujengan saengga mangke dewasanipun lare menika saged dados bocah ingkang migunani saged mikul dhuwur mendem jero kali wong tuwa. Langkung-langkung migunani tumraping kulawarga saya gedhe melih migunanana tumraping negari Ngamarta nggih Den. Iya Kyai Semar Badranaya. Boten mangling pukulun kanika putra ingkang rawuh wonten ing Jodipati pukulun. Kencang warudayang. Iya bener Puntadewa. Kulun kan kadang kita ing Darawati ingkang abiyantara sarta prapta ning Jodipati. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk inggih Yayi kula tampi. Sinuwun Darawati wilujeng Kakang Semar tansah winanting suka basuki. Antrada kowe padha slamet. Kakang Semar wilujeng Kakang. Lho Gong percaya ora? Bathara Antrada basa karo Semar ndina kowe nek nyeluk Semar marmir. Bathara Antrada iki basa. Alah aku ya ora bakal basa karo Semar. Mbok sak saking urip amargane Semar ki dayane apa? Semar ki kakangne Bathara Guru. Berarti Semar ki kepala sekolah. Kepala sekolah. Lho. Kepala sekolah piye kok kakangne Bathara Guru kok kepala sekolah? Jane kakangne Bathara sandure guru iki kepala sekolah. Wis menengo sik. Iki batur-batur padha meneng dhisik iki ana rembug wigati. Wo. Bekti kula pukulun nawa gareng ulun tampa. Bekti kula pukulun ya Petra ulun tampa. Pukulun apa? Ukuran sepatune pinten pukulun? Arep apa? Tak jaluk aja. Sepatu dewa kok tok jaluk ora. Sepatuku jebol wis meneng to. Sapa Tru kuwi Tru? Bathara Antrada. Kok kaya Pespa. Lho. Bathara Antrada kaya Pespa ora. Pukulun, bekti kula konjo pukulun. Dolut kowe Bathara Ludulut ngono kok. Bathara Antrada kok tak amplong ora. Ya, Bagong ulun tampa. Pangestu ulun tampanono ya, Bagong. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe.
wonten menapa pukulun dene paduka rawuh wonten ing Jodipati kados pundi kadang-kadang kula anggeni panangayoni mengsah dados jagoning para dewa. Puntadewa tak kandhani ya. Jebul iki mau Permadi Werkudara anak Prabu Mandura lan kabeh Wadyabala Ndrawati Mandura lan Ngamarta uruhanane ora ana siji wae kang mangga mulya mungsuh patih Sekipu Mantra ya Kasipu Mantra. Tumuli wampi kula Jatimurti nuding lan panjenengan ulun mudhun ana ing Jodipati. Mula padha gatekno sawetara. Ulun mudhun iki ora kok jeneng. Bakal mbiyawanake yen to kadang-kadang kabeh padha kalah jroning peperangan. Nanging sumurupa boya ana ingkang dadi jagoning dewa ingkang tinuding bakal Sri Nugraha minangka dadi jagoning para dewa kejaba ya kuwi ora ana kejaba mung atmajaning Arimbi ya atmajaning Werkudara si jabang tetu kaya iki nggih Puntadewa. Oko Prabu tinimbang anak kula kedah dipun buta wonten ing kayiwangan minangka dados jagoning dewa. Wong kula kasirnakna kemawon menapa inggih wonten jamak limrahipun ing atasipun lare ingkang nembe yuswa setunggal taun dipun ajokaken wonten ing pabaratan. Oko Prabu kula mboten badhe kelas kula mboten badhe lila. Yai Arimbi, aja kaya mengkono Yai Arimbi. Ulun ingkang bakal matur kelawan Sang Hyang Jagat Girinata apa dene Hyang Pikulun Narada. Hyang Pikulun kados pundi? Sajakipun kadang kula pun Nyai Arimbi sakmangke mboten lila atmajanipun dipun dadosaken jago wonten ing kayiwangan. Ya wis ngerti ulun ya wis mesti bakal batang. Yen to Arimbi ora bakal lila ya wis ora jeneng mokal. Wong sing jeneng ibu lagi tresnane karo anak. Monggo anake lagi wae uwal saka pepeteng ya kuwi pusering ing madal saka saliring pusaka apa wae. Lah kok iki arep dadekke jagoning para dewa. Mula ning dalan mau aku wis rembugan karo Kresna. Iki mengko nek nganti Arimbi ora nglilakake wah wis cilaka. Piye Kresna? Nyata ta apa dadi pangandika ulun? Inggih, Pukulun. Namung semantana tasih wonten pengajeng-ajeng. Pengarep-arep piye? Inggih namung Yai Samyaji ingkang sajakipun sakmangke dereng nyambut damel. Lho, urung nyambut damel gawe piye? Sedaya para Pandhawa sampun dados jagoning para dewa, namung Yai Samyaji ingkang dereng nyambut damel. Kula kinten sakmangke sampun satrepipun menawi Yai Aji Puntadewa ingkang kedah ngeripeh manahipun Arimbi menika Pukulun. Cocok. Puntadewa wis midanget dhewe to. Ature Kadang Windara. Arimbi, kula wonten dawuh Koko Prabu. Yayi, kowe tak jarwani ya. Pacoban sing abot dhewe kuwi nglilakake marang katresnan, mula ora aneh. Pendak-pendak dewa utawa Gusti nibake pacoban tumraping titah ingkang magepokan kelawan katresnan. Adat lupiya ingkang wis wong kang nampa pacoban mau ora bakal bisa ngiklasake kelawan katresnan. Contone Si Adi. Nggone tresna kelawan Atmajamura jeneng Mokal. Si Adi kuwi ibu, anakmu ingkang nembe semono yuswane. Sapa ta ingkang ora bakal awal sarta anggrundel yen to Atmajamu bakal digawa dening Hyang Pikulun Bathara Antrada minangka jagoning para dewa. Nadyan wong wadon sak jagat iki mesti bakal anggondeli marang Atmajane. Nanging Yayi, kanthi cara mengkono kanugrahan ingkang bakal tinampa dening anakmu sira dhewe ingkang nyumpet marang kanugrahan kabukten kowe ora isa ngiklasake katresnan. Tresnamu marang anakmu mau satemene minangka dadi panutup kanugrahan ingkang bakal tinampa dening Atmajamu. Mula Yayi ngelingono tembung anak kuwi saka tembung ana. Ingkang anakake sira Yai Arimbi nanging tembung ana mau merga saka panguwasaning dewa, panguwasaning Gusti. Anane Atmajamu bisa urip ana ing alam padhang merga diparingi dening Sang Hyang Jagat Girinata apa dening para Jawata. Mula Yayi tumrapun Kakang, apa ingkang sira tindakake mau bener tumraping para ibu nanging kurang bener tumraping nggonmu ngadepi kelawan pacoban. Ateges kanugrahan ingkang wis sumandhing dening Atmajamu si tetuka mbok ilangi dhewe sarana sira ora ngiklasake marang katresnan ingkang minangka dadi pacobaning sira Yai Arimbi tumrap Atmajamu si jabang tetuka Arimbi.
tembunge mentes mula banjur Arimbi maringake atmajane lan panjenengan ulun Kuntadewa ning sajake kagol kagelan atine Arimbi. Pukulun kula ingkang badhe ngripe dhateng pun Arimbi. Mangsa borong dhateng kawlujenganipun Jabang Tetu kanggen paduka badhe dipun beto wonten ing Kayangan. Ya. Aja kuwatir bapakne isih mapan ning Kayangan. Kabeh wadya boleh isih mapan ning Kayangan. Mengko yen ana apa-apa, ndak dawuh supaya kita nutuk lan Sang Hyang Jagat Girinata. Inggih pukulun sembah kula ingkang nderekaken jengkar pukulun. Semar, kula kowe ora usah ning Kayangan ya Kakang. Mboten ndak malah ngrepot-ngrepoti atine Bathara Guru. Nek enten kula mengke ndak malah bingung penggali Manikmaya. Ya mung anak-anakmu tak jaluk tak gawane ning Kayangan. Nggih. Nala Gareng Petruk Bagong kowe arep dikanthi ning Kayangan karo Bathara Sinuwun Prabu Ndarawati. Oh nggih wis tak kendhang. Ya gong makan ning Kayangan. Yo. Numpawa. Lho. Mabur. Oke, siap. Anak Semar kok ora iso mabur. Iso apa Bagong? Iso. Senengan mang tindarian kula mung kowe tekan ngerti-ngerti tekan mriko. Nek ora tekan kono tegese kowe ora tresna karo Jabang Tetuka. Yakin tresna? Iya. Ayo Petro nggih. Nuwun pangestu, Pak. Kula ajeng mabur. Madhep rono. Kowe ngleleng mir. Mir dengkurmu mlocot kuwi. Aku ditendang men tekan Kayangan. Madhep rono. Petruk tendang iso bablas. Ampun tenan semua. Mbok sing apik nek nendang ki. Ngarepe ana wae cemara. Nang nggon lapangan kene men bablas. Toto. Siap. Aja do gawe geger, aja do gawe kisruh nang Kayangan dole. Sekiwu. Aja gleleng pacakmu gembelo sirahmu. Durung entek jagoning dewa marang kaya. Iki jagoning dewa Jabang Tetuka Sirnakna bayangan para Suprapa. Ladal dewa wis kentek anakal. Jarine tadi pengayomaning titah nanging jebul dudu buta ingkang ora duwe watak kamanungsan dewane ya ora duwe watak kamanungsan. Lah kok dadi bayi wingi sore dijokke ana ing pabaratan. Aduh. Ngopo Gong? Cemar ning gajur kebablasan. Tekan dhewe, tekan ngarepe pateh sapa ki? Tukang sapu. Sekibu, tukang sapu. Heeh, sekibu. Untung langsung mlayu aku. Mendeli mantane terus kowe ning kene bae kae ndelok-ndelok Jabang Tetuka kae arep mungsuh Patih Sekibu. Aja mluputke Patih Sekibu. Aja nglerokke Patih Sekibu mung sak dermo nglakoni. Bocah, nadyan kowe durung duwe dosa. Aja mbok anggap aku tumindak kaningaya karo kowe. Mung merga kowe dadi jagoning dewa kowe kudu tekaning pati saka tanganing Patih Kasipu. Pancen bener dewa nggone ngejokake bocah iki. Tak banting ora remuk awake malah mendelik mripate kaya nantang karo aku. Hak cokot gulune ora pedhot. Lah kok dadi kaya nyokot barang sing ora iso tugel.
Weh, adalah dewa. Ning aku isin nek tok mungsuhke bocah wingi sore. Ayo, gedhekno dhisik, ajokno ning pabaratan leganing atiku. Leleng tenan lagi weruh iki eneng bocah kok cokot buta ora apa-apa. Asem tenan iki. Kedadian saka lempung hus. Lempung dengkulmu ora. Aku weruh dhewe lho terus gulune iki cokot karo pate sapi isu mau. Sapa? Sapa ta jenenge? Sekipu. Sekipu ora pedhot e. Ha iki malah duncal kirine iki. Pulun niki pripun niki bocah niki? Ah, merkenca arep dayang bapak. Ah, bocah panjen. Eling-eling ya turasing satriya tamtama. Mongko ibune ya nadyan wujud wanudya nanging kae turasing Nalendra. Ingkang Birawa sekti kalintang dayaning perang. Ah, mula jenengmu kane bocah iki kesinungan kadidane ingkang luwih. Dipun cokot patih Sekipu mboten napa-napa. Nggih pukulun wah, enak tenan pukul. Kula weruh dhewe pukulun. Ya, ulun ya weruh. Kowe lho. Sampeyan nggih nonton to? Iya. Lho, tuku karcis ora? Wus. Ora usah sembrono to. Ah, kita kuwi senengane kaya ngono. Iki wong pikulun jagat Girinata bakal rampung mrene. Kowe aja padha rame. Nggih, pukulun ngestaken dawuh. Adi Guru, inggih Kakang Rada, kula sampun ngawuningali kawontranipun Jabang Tetuka. Ah, inggih menika. Ah, elok sanget. Namun nyatanipun Patih Sekipu boten purun mejahi debatanipun Tetuka. Piyambakipun nyuwun supados lare menika dipun agengaken rumiyin tegesipun dipun siram banyu gege. Mboten Kakang. Lho, kok mboten? Lare menika badhe kula jer wonten ing Kawah Candra Dimuka. Mangriyen. Menika lare wingi sonten lho, Di. Kok badhe dipun lebetaken wonten ing Kawah Candra Dimuka. Kula sampun dawuh kaliyan Empu Anggon Jali lan Empu Ramayadi supados mandhe dhateng lare menika. Keparengipun otot bebayunipun badhe kula gantos sedaya. Wah, otot bebayu badhe dipun gantos sedaya. Inggih Kakang. Para dewa kadhawuhna nyemplungaken rajaning wesi. Wesi pulantani wesi mangangkang wesi balitung tuwin pusaka kayangan. Dados rangkanipun Jabang Tetuka menika. Mangke menapa pejah? Kula ingkang tanggel jawab. Kakang Rada kemawon mboyong dhateng Tetuka menika kacemplungaken wonten ing kawah. Sadaya para Jawata sampun samapta ing gati sawiga ing diri Kakang. Wah, taladem iki aku nek tekaning pati bapakne nesu. Ah. Kayangan geger. Sampun Kakang Rada kula aturi nderek dhateng menapa ing dapun kula dawuhaken Kakang. Nggih, kula cobi cemplungke Kawah Candra Dimuka. Kula semanggaken Kakang Rada. Ah, merkensong warudaya Pak Pong. Bu bola kali cedhe sapa sing gawe? Bareng jedul saka Kawah Candra Dimuka lah kok waduh kulite murup kaya tembaga. Sampun mawi sandangan jangkep di Pangwaos Sulun Kakang. Ah, inggih. Menika Jabang Tetuka ingkang sekawit lare kula jedi wonten ing Kawah Candra Dimuka. Ah, dalah. Wah, kula kinten menawi pejah. Nyatanipun samangke ngrembaka kados mekaten. Petro, pripun Bu Kulun? Kowe ngerti ora iki sapa? Mboten ngerti ora tepung kok. Iki Jabang Tetuka mau Petro. Napa nggih? Iya, wah, Gong. Sapa iki? Sapa iki? Bayine Ndara Jabang Tetuka mau putrane Ndara Werkudara. Nane lho? Heeh. Pukulan apa? Kula nyuwun dipun jadi. Kan dadeke apa? Kan dadeke cakruk apa piye? Wong Ndara dijadi karo ngapa? Aku pengen dadi kaya ngono, Ndra. Aku iki dhewe-dhewe nasibe dhewe-dhewe wis dadi Bagong ya dadi Bagong. Ora kena diganti saka usuk ora apa-apa. Usuk-usuk ora. Namung kok piyanturipun kendel kemawon Di dereng wonten suwantenipun Kakang. Ah, kok dereng wonten suwantenipun? Badhe kula paringi suwanten. Menapa? Badhe kula paringi suwanten bledhek guntur kula aturi manjing wonten gurungipun Jabang Tetuka. Sok kaya ngapa? Sak kepengin weruh. Habis swara kok nganggo bledhek nganggo guntur to, Gong. Enak tenan. Aku nek nyuwara mesti wong mudhar kabeh. Mudhar kabeh. Jagat dewa Bathara klekek-klekek kaya sambrem bledhek. Ya ora wong iki ming suarane kok. Sampun Kakang, sampun Di, sampun. Jabang Tetuka. Kula wonten paring adhawuh Pukulun. Lho,
Kok sampun jangkep tata kramanipun saking pangwaos ulun. Oh, ngaten. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ulun. Waduh, suarane jan gandeng kaya bapakne persis. Wah, Werkudara ki nek kaya ngene ndaiba kaya ngapa senenge? Kula ngaturaken sembah pangabekti. Iya, ulun tampa jabang tetuka. Namung lare menika dereng dipun paringi asma. Namanipun tasih jabang tetuka. Mugi jagat dados paseksen. Lari menika badhe kula paringi tetenger utawi kekasih Raden Gatotkaca Kakang. Raden Gatotkaca. Ugi badhe kula paringi tetenger Raden Tetuka. Raden Tetuka. Ugi badhe kula paringi tetenger Raden Gurundaya. Gurundaya. Kok kula ya tak ngekeki jeneng tadi. Kula semanggaken Kakang Narada badhe paring asma sinten? Badhe kula paringi tetenger Raden Krincing Wesi. Kok mboten muni gamelanipun? Kakang Narada Raden Krincing Wesi. Ha nggih. Waduh. Kowe gawe jeneng ra, Gong? Wah iya no aku ya ning kayangane. Aku ya arep menehi tetenger karo Raden Gatotkaca kuwi parapan wae. Parapane sapa? Samijo. Tuk jeneng. Bareng gawe tetenger sapa? Raden Laskarbit. Kok Laskarbit dadian saka Wesi iki ora dilas. Ora bakal iso wah jan ponokawan ki nang kayangan malah marahi kisruh. Iki do menengo. Lah wong kula niki dikon bapak kok kula niki dikon bapak ibu kula tonyo. Lho. Noto ya arti tonyo ora. Ha kuwi kok ora ngajar iki. Gatotkaca wonten timbalan. Kita bakal ulun paringi pusaka 3 cacahe. Menapa ulun? 1 aran Caping Basunanda. 2 Kotang Mantra Kesuma, 3 Trumpah Madu Kacerma. Caping Basunanda lamun udan ora kudanan, lamun panas ora kepanasan. Kotang Mantra Kesuma kita bisa ngambah dirgantara. Selama ing ngoning dedaratan Trumpah Madu Kacerma ya kuwi lamun sira ngungkuli lemah sangar kayu aeng tawa tawi tawar ora bakal kuwalat. Nggih, Kakang Narada badhe paring pusaka mboten. Jaripun badhe paring kotang ning sampun kok. Yo Narada yo omongane saru dewa kok omahe. Lah kowe iki ngapa to wong jenenge kotang kan kok? Enggae pusaka ora, Gong. Ora. Apa? Ora. Aku mau tok pancing terus aku wis kempekan iki dhe ngantian. Mentok pancing terus males aku pisan. Ya ora males kok kudu Gatotkaca wonten dawuh. Kayangan ana kraman kita kudu bisa nyirnake patih Sekipu sartaning Prabu Naga Pracana. Lamun kita bisa nyirnake patih Sekipu lan Prabu Naga Pracana, ulun prasapa kita bakal ulun dadekake Nalendra ora ketang ngamung tel kedeping paningal ana ing Sela Kandawaru Binangun Gatotkaca. Mandika sinten? Wong milahing Mas Tunama Sidam Sari. Gatotkaca wonten dawuh ulun yen kita ndangu lan panjenengan ulun Sang Hyang Bathara Brahma. Ulun Bathara Brahma iya. Ulun putra Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Nggih, ulun. Wonten menapa mrepeki dhateng pun Gatotkaca. Ulun mung kepengin weling. Sing ati-ati sabab patih Sekipu kuwi digdaya pilih tanding bobot ing yuda. Nggih, matur sembah nuwun. Milahing. Kula Gatotkaca. Panjenengan sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Wisnu. Ora ngawur. Malsu ya malsu ning ora ngawur. Wisnu kuwi Sinundrawati nek konangan wonge. Oh iya, salah Gatotkaca. Dewa kok mulak-malik ora. Ulun Sang Hyang Bathara Kala. Ulun Bathara Kala. Iya. Ulun mang bakal weling kan jeneng kita. Gatut. Iki ulun. Wonten menapa? Sing ati-ati. Merga nang ngarepmu kuwi copet tenanan. Oh, sak ajar kowe jenenge buka wadi. Ning ngesak sing jero ya Gatotkaca. Dompet-dompet dipeniteni karo kathok. Aja nganti uwal merga ngarep kita ki nadyan dewa ning clemere ora jamak.
Gatotkaca surti tingati-ati duga-duga digawa aja nganti kaya bocah cilik. Kula pangestu ulun banyu mili kricik-kricik. Mangkat nggih nyuwun pangestu Hyang Pikulun Brama lan Hyang Pikulun Bathara Kala. Sapa iki murup sak tebok dadane? Jagoning dewa Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca ya kowe sapa? Patih Sekipu Mantra. Dawing Hyang Jatimurti aku kena nyirnake patih Sekipu Mantra. Wah, gaglak limpamu Paradya. Tobat. Jagoning dewa ingkang sekawi titah-titah padha gruduk nang kayangan ora ana ingkang monggo pulamun Patis Kesipu. Lah kok iki Gatotkaca lah kok mengah peribasan telung kedheping maningan. Mbok apake nggih? Kula cokot. Lho Gusti. Gusti aja nyokot kita kuwi nadyan kaya ngapa? Kita ki turasing satriya tama. Ibu kita ya putri. Sing jeneng satriya aja nyokot. Patih Sekipu nyokot gulu kula. Tumunten kula cokot kula wales. Piyambakipun pejah pukulun. Ya ning sesone aja nyokot ya. Iya. Ora kena. Kita kuwi anadyan turun buta ning kita kuwi satriya. Nggih. Aja tak cokot. Mboten nyuwun pangapunten pukulun. Ya. Kala wau kula sampun nyuwun pangestu kalian Bathara Brama. Kalian Bathara Kala ugi sampun maringi pangestu kalian kula. Kose ta. Aku ket mau ki ra ketemu karo Brama kok kowe iso ketemu ki nang ndi? Wonten mriku. Mrai pukulun badhe pinanggih. Pukulun Bathara Brama latri tindak mriki. Om milahi. Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng. Celeng iki. Wonten apa pukulun? Kuwi dudu Bathara Brama ning Grama. Tegese kuwi pancen mawa. Sinten? Lah kowe iki dudu Bathara Brama, kita iki dapusi kuwi abdine bapakmu. Abdinipun tiyang sepuh kula. Iya, Naminipun Petro. setan. Pukulun Bathara Brama, piye kula Gatotkaca kula aturi tindak mriki. Wis ulun penak nang kene wae. Kowe sing jenenge ngaku Bathara Kala sapa? Bathara Kala iki gedhe dhuwur, mongko ya buta wujute. Sanes. Bathara Kala menika ndek lemu. Wah, iki mesti doer mesti iki yakin. Mesti Bagong iki. Pukulun Bathara Kala kula aturi tindak mrene. Dadi Anggala Ludra, Mas Patih Raja Dewa. Weh ya, Hyang Pikulun Narada. Wis. Narada jengkelmu kuwi udu Bathara Kala kuwi Bagong kuwi ya abdine bapakmu. Kula Gatotkaca. Wis konangan iki. Ngarep gleleng sithik ora entuk. Naga Pracana Sirnana. Mriki ngestaken dawuh kula. Dene ya, Kang. Iki nganu lho iki apa jenenge siluman lho, Tru. Kok siluman? Awake wong ndase naga. Mula jenenge Naga Pracana. Heeh, medeni. Ilate cawang. Yes men. Sowe. Wani ngaglah ning ngarep aku nggonku bakal sumusul karo Patih Sekipu. Mara kake rungokno. Patih Sekipu mati ana ing repat kepanasan. Lho, mati ana repat kepanasan. Aku ingkang nyirnake. Wah, iblis lanatku arep. Sopo? Jagoning dewa Raden Gatotkaca. Satriya bagus nggawa kirek loro. Yo dunekke kiri. Cokote Tru. Aja. Wis rasa ngono. Aku kan persis yo men rasa nesu to ora. Ora waton iso ngucap. Ora mudhun saka ing kayangan gawe geger ning kayangan. Aja takon dosa. Gatotkaca ing sagu nyampurnake gandul dasmu Paradya. Andak mestakaning dening Sang Gatotkaca. Nengge Sang Prabu Naga Pracana Pinancat pundhake den untir, gulune jebol pisah. Mestaka lan gembung. Nang
nyenengke tandange jan. Wah. Swandak cek. Gong, rene. Ngapa ngene? Kowe ngerti ora gelutin dulu karo kanca mau? Ora, ngene iki. Kowe upamane kuwi ya, heeh. Jis ngene iki. Des. Des ngono. Terus kita ndak cek ngono di. Wah, anten dasmu lho. Lah ngopo? Ngopo? Tak kira arep ngopo bol nggo praktek. Wah, nyenengke tenan. Ya iki disingkirke, Gong. Ya. Batang. Wah, medene. Wah, nyenengke lho, guru Betara Nradon joget-joget. Ampun tuku Gatut. Waduh. Padang kahanan kayangan. Barang tuku Gatut kaca ing tumandang karya Petra. Nun, bapane kon rene. Bapane sapa? Bapane Tetuka, bapane Gatut kaca. Oh nggih. Saniki iya. Niki napa? Ding keluar. Bapane Gatut kaca iki nggo abrak apa kelinci kaya ngene. Kaya kowe to reng aku mung paton diangkat kok ya. Ning nganden. Apa? Ana jeng mriso anak kula sing sakniki. Sapa? Mari. Lenggah iki. Iki Anake sapa? lho. Ora edan. Petra, Nun, mbok wis ta? Wis. Iki jam pira? Arep gojek terus iki karepe. Wis. Sesuk gampang meneh. Gojek iki kok ora entuk ora. Werkudara. Iye. Kita ora ngerti to, bocah sing tak joko nang pabratan pancen kita ora tak wene ngerti pundak kita ora ikhlas. Sapa? Iki Jabang Tetuka. Wah, aja guyon. Ora guyon, iki Jabang Tetuka. Ya anak kita yang wis diparingi asma dening Hyang Jatimurti, Gatut Kaca. Wah, edan. Gatut Kaca Wonten dawuh wae Madheprana. inggih. Madheprana Inggih. ngaturke bekti. Menika sinten? Kuwi bapakmu. Waduh, Rama kula ngaturaken sembah. Wah. Anakku. Apa Gong? Telek pitik. Salah ana orang apa-apa duncalke. Gemes ku karo ndara-ndaraku dolen ngudangan ayo entuk gundang-gundang. Bareng cucu iso duk-duk. Anakku. Ayo arep ngopo? Ayo. Dewa arep dijunjung. Sembrono. Kanca saged cekele kawinane dhewe nak. Ayo mundur. Nggih. Rada mundur. Nggih. Rumangsane. Ngopo? Niki sapa iki? Iki sapa? Lho, sapa kuwi? Lenggah sik. Ratu digetak-getak kok. Sapa Werkudara? Wah, aja etok-etok ora ngerti. Kowe wis ngerti. Iki anakmu tobat baguse kaya edan temen. Bocah kok mencorong kaya ngono iki lho. Menika sinten Kakang Mas? Anakku. Putra panjenengan Jabang Tetuka dijedi nang kawah. Wujude kaya ngono. Anakku nggih, anakku cah bagus. Kok Kang Mas, Oh, mbok kula dipun parengaken nderek ngaku putra. rak. Anakku dhewe. Nek pengen anak gawe dhewe.
Mbok anakku Dipek Putra. Ora sudi. Anakmu kaya luwak kabeh. Mengke kula jadi enten lendut pun. Utang kowe seneng. Kang Mas kula tak ngaku anak. Ora entuk. Perkudara iki apa to? Wong ya iki adimu to. Ngaku anak mbok ya wis ora apa-apa. Wah, ora, pokoke anak-anakku dhewe. Nggih ngaten kemawon benjang menawi ingkang rayi kagungan putra pawestri. Wanudya. Kang Mas kaliyan kula bebesanan. Wah, aja anakmu mesti elek. Lho. Perkudara kowe iki ngapa to? Wong Permadi iki bagus kaya ngene nek duwe bojo ayu anake mesti apik. Urung karuan, kabeh momong didelok saka kelakuane sing lanang. Permadi ki nek ndi mesti ngeceh-ceh. Tur mesti nglarani atine wong wedok anake rung karuan bagus iso uga anake Permadi sok penyakiten. Mbok dungane sing apik. Karo adine kok kaya ngono. Gatotkaca lho wonten dawuh paman. Sesuk nek pun paman duwe anak wadon, kowe tak mek mantu yo ngger cah bagus. Nggih, nderek paduka Kanjeng Paman kemawon. Ndara Gatotkaca bakale sesuk nek ndara anu Permadi entuk anak, anu kagungan putra, mesti terus dipek mantu Ndara Werkudara. Kowe aku besanan iki to. Emoh. Ora apa-apa. Emoh. Tak gawe anakku wedok sing wis meteng iki lho. Gelem ya? Emoh. Emoh aku pokoke emoh lah. Bentuke anakmu sing nomor 2 ki lho sing senengane ora. Kula rada besanan kali kula. Ora sudi. Dewa kok kan besanan ro kere. Anggemu ya anakmu apik-apik ya anakku ki ayu-ayu kabeh tur widodari. Iki ngopo lho Gareng? Mlaku-mlaku kok ora. Mangane ora ana kegiatan. Lho, jare Semar ora melu ning kayangan. Kula nusul. Oh ya syukur Werkudara. Iye. Syukur ya Yayi. Anakmu wis bisa njunjung derajating wong tuwa. Wis tukel nom-noman ingkang bakal ngaromake nusa bangsa lan negara Ngamarta. Yo. Ana ndi Bagong? Goleki gunungan. Mpun lagi urung oh ya. Lha kesusu iki apa to ya? Selak kepoyo itu lho iso diampet kok. Selak kepoyo. Mula Gatotkaca iki dadi pengareping nom-noman iki bakal ngaromake asmaning wong tuwa lan asmaning negara Ngamarta. Yo. Purnaning gati sura Sudrajane kang rat. Soh brastek kang Mas Daram Stuti Werkudara. Yo. Muga-muga wilujeng sak kabehe. Yo Kresna kakangku. Yo, dodok. Jeng. Iki wiyagane iki do micek kabeh ya. Wis dijawuhi ya, dodok.